Rep Sidem Permanem Walang alisik datan wonten ingkang sami obah Samirana datan wonten ingkang sami alumampah ingkang kabiarsa namung hanyut swantenipun gongso Loko Nanta saking seni karawitan gembruk irama kang tinabuhan sagung prawira pradonga hamunya ambabar hangungkung lir kadya swantenipun kodhok ngorek kangge bareng adat Widiwidana dawuhipun ingkang putra temane sakloron wonten sak ngandhaping tarub agung janur mlengkung tratak rambat wah gapura pinajat ingkang winastan upacara panggih prapata dinipun panggih saking atur pangandikan pangudi gambuh ing penggalih mila datan dadi mokal lamun ta wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu kelawan wanita ingkang sumedya ana tepi jejering agesang hangancik alamat Dio Amastuti ila ujaring kina ingkang jinandhi ing angkasa jinempana ing maruta sarta mulat edi endahing budaya tulus budaya teges laku pangolahing budi pondene titikanipun tiyang kang budaya punika kang angka 1 landhep panggraitane loro tanggap ing sasmita wondene kaping 3 susila hanuraga kanthi tri perkawis menika ingkang saged dambabar budi pakarti luhur ing mangke saged mayu hayuning bawana anjayeng bawana ing saklami-laminya swakawis tinggal kumlayu astani samilang binalang gantal wujudipun gondang kasih mewah gondang tutur ugi sampun kaparingan donga pangestu Ibu juru pangrengga busana sampun kaubengi wujudipun panjang ilang sedaya umat prambita mugia putra temani sanibit saged panjang yuswane ilang sukerta ingkang sinandang sering sedalune ambabar manggiya beja mulya ing saklami-laminya kadheraken anak Bagus Budi Prasetyo arsa midak tigan kapidak ambyur sumbur saknalika sedaya umat prambita yen to anak Bagus Budi Prasetyo mboten tidha anggenya kersa nyatangi baitaning bebrayan agung parandene kusumaning ayu Diah Ayu Novika Anjani kepareng sampun kersa mijiki samparanipun ingkang gawra mawi toya Sekar Setaman ingkang manggen wonten salebeting Bokor Kencana sedaya umat prambita muga sukerta ingkang sinandang dening garwa binucal dening prasaja ambabar manggiya beja mulya ing saklami-laminya tangkeping asta ingkang putri dinunjung dening priya jengkar saking sasana panggih yen to derajatipun manudya kepareng mangke dinunjung dening priya paripurna arsa kasindur rama ibu kagendhong wujudipun ngrakit Sekar Cempaka Mulya laras moyo sedaya para tamu paripara panggih kepareng monggo pinarak malih wonten sasana ingkang sampun sumadya jurung pandonga ngantos pangipurnaning pahargyan anggih sepisan malih sedaya para tamu kagem putri paripara panggih wonten monggo pinarak malih wonten sasana ingkang sampun sumadya jurung pandonga ngantos pangipurnaning pahargyan Tondo ingkang putra sampun cekap kapanggihaken kalebetan kantoning Balai Pawisma kasemenekaken wonten salebeting Balai Pawisma mugia anggenya mengku Balai Pawisma luhure